yang cah nom udah ada duit jaluk tok niki. Namanya siapa? Nami kulo singkat mbak. Oh ya mbak, berarti wis sadar ya. Sadar tapi manik walik nyela aku kok mbak untung balung kowe. Pengen pernah ngerti tekoku? Boten. Enek bonggole. Enek apa nih? Enek bonggole. Bukan enek bonggole kok bonggol apa? Oh caki bahaya berarti iki aku salin ngematne to berarti kowe. Oh kita kowe penasaran karo aku. Iya mbak lan. Lanang powet. Dodok li, dodok nih. Lungguh ki piye? Dodok. Lungguh ya. Boten. Lah kok jare penasaran. Wedi. Wedi. Oh wedi ngadep rene, Bro. Nek wedi, Bro. Nah, kowe penasaran to? Ora sido. Ora sido. Gak sida wedian. Ora sido. Ya gak sida wedi. Ora. Ya, timbangane golek, Bro. Tangane siap dicone. Nah, lemes tangane lemes. Nah, gucekan aku gini. Nah